Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Lah, iki jadi ceritane gedang dipreni, bos. Gedang dipreni sementara ngenteni pertumbuhane sing wis akeh ya wi ya Mbak Rin. Wis 600 kok. Dadi dipreni sik, bos. Dino manukku kan enak kah? 100.000 manukku. Yo. Aku madem ngalor. Kok iso. Kayak iso-iso mbedil ae to. Jadi iki ceritane sesuk prai tres. Sesuk prai. Ya sesuk grop yo. Rembo gowo ngalor e piye, Won? Anu Win. Besok rene sampai ora. Alah, ning ndi to? Kali kene. Kali ndi to? Lho, nanti Won. Ya Won. Rubus lho, kali cilik lho. Ordung brubus. Ordung brubus kali cilik kali ndi ya? Terus. Jon, Gede. besok bedalmu iso. Karo ngobori. Landak. Kuwi rong landak kuwi. Kayak kena landak apa Genah gedene sak Sing rok kuwi lho. watu. Jero aku tak umpul ngene mlayu. Tak sawasak. Pas mandek sendang ngarepku anu. Lah tapi nek landak gak swara Win. Kayak suara gitu. Kan piak ngono. Iya. Ini malah piak ngono kok. Romo suarane tenan. Piak. Lah, coba kae. Jang udah kan malah ngindong galon. Terus. Galon tak. Dikai pece. Dikan tok aku no. Jang godak kewan kok malah galon endeh. Apa? Kowe percaya nek kayak iso grop yo gak percaya Win. Mau masak. Mbak yo wis sak kamu. Ben ngono. Masak. Enak pelune burung apa? Hah? Kau iki. Lah ana film mana? Tapi sesuk positif ora ta Win bae. Wih, iki dipsidil ning kono ki apa? Gak iso Win aku langsung jaga nopo positif soalnya kegiatan oke. Kita nopo? Lho. Win ini kegiatannya oke. Enggak mesti yang mat yang iso no. Jadi Iya. Belum bener Mbak Rin. tapi yo rene to iso. Iya. Semarang. Semarang karo sapa to? Oh. Win ngene anu ya. Mbak Eca ya. Ono Win. Kowe dijak Win. Ini ndi ya? Besok kapan kok Semarang. Ya kan nang anu Jon Jakarta, Jon. Loh. Ya di gitu kan. Gak lho, Bos. Kowe ini Jakarta. Apa to? Ini tumbal proyek lho. Oh iya, Mbak ning Jakarta ya? Sopo? Mbak Lora kok ning Ini duwe Mbak loro ning Jakarta. Sopo jenenge? Jenenge sapa kah? Mbakmu kae kah? Kalau karo Lia. Sitok ngono ta? Di situ tak kei nomere engko tak kei kenal. Tenan ya? Dil. Oke. Bidang ngono. Loh, ora. Duwe tenan wi. Tenan apa ora tadi? Takon jono lho, nek aku rak duwe. Nah tentang omongan. Kowe apa? Kowe kan njaluk apa? Ora apa. Terus. Terus ngono arep njaluk. Apa? Ning ngono to. Oh, terus ndang to, terus. Apa jelok apa to? Lah ngomong no Win. Heeh. Yo. Sing asli mungkin. Lali ya datang lali terus. Win. Anu apa jenenge rabi wong kono. Kayak. Masa gada ya to ada kok. Bawang lho, Bro. Masa enak kok biru. Ya. Jero digrendel. Gendel yo gendel kena enak, Cok. Enak. Engko mbok dem-dem wong malah. Lho. Aja. Aja yo, tak Bedil iku malah kaya sapa kae sing gede kae. Katek minggo. Kan samen. Darani ireng-ireng nang dhuwur, darani bidu, budel dar. Bae, aduh, modul darat iki. Bae katek to misal. Masa. Aja kok grendel ngene kene, Dik. Nggo dolanan neh. Aku semremat. Bu, rebu. Bu. Ya wis anger sedika. Alasane sih nyekel kamera. Ayune anu, Bos. Lah nyekel kamera bae yo galon jadi cekel malah ngene Win. Ning kewan melayu. Nah, sekat kono, pakai kono to. Kok malah ngguwin ngomong. Udah ya gitu. Wete udah kono. Tenan. Sopo kok koyo ngono lho cak grop yok lho. Lah kaya malas ngejene
Ngentok ning wit roh aku. Maksudmu piye? Kowe ra iso. Sing muni, Mak. Jiwamu iki jiwa apa? Oke. Darahmu gak merah gitu, darahmu. Putih. Ngomong piye Mas? Apa ki omong apa ki, Jon? Jadi G2 ya. G2. Gak driving. darah iki kono kuwi. Derek Lah beda ta nek karo darah awake dhewe. Darah awake dhewe kan Darah merah ya. Darah ini merah kau. Darah ini merah jenderal. Ngono lho. Lah kok grobyok nek cuma nggur darah. Nggur abang-abang apa? Kayak kembang wungu kayak. kembang ya kena, Ya kuwi. ijo ya kena, ikan kena. Model itu enggak anggar anu. Wong enggak rekak nek cuman gosek mduwe sik. Kok ini Jon iso jenenge. Piye? Sing kok keri seneni. Aku sesuk iki manut, aku manut won. Aku nang ganti ready. Ya iki. Rejan, rejan. Ayo. Kalau dura nek nyampe gede, Halal. Sing ndi? kalian mau ngalor lho. Si tok wis gak Tok. jaminan. Sak meniki lho. Soale morak marik kono parane. Ora iso tertek ireng ya? Ya yo kuwi nek prank, kuwi nek kalian mau ngalor Iya. yo ngono kuwi. Tetek ireng. Tenan po ora terkliwan kuwi tenan po ora. Ya Iya iya. sapa to? Sor. Balaku bas. Belum. Aja mbok syuting apa Karena pas bagimu. ini iki. Tenan kuwi. Ya apa mau to? disyutingnya to? Syuting apa? to? Lo Oh, Malah ora apa-apa. Oleh apa iki Iki lho lho? sing apa to? Darah merah iki lho. Ya. Saya ya darah merah. apa derek iki. Nggih kena. Darah gege. Bukan maneh bungklan kayak. Ya nek bungkon mana? Bungklan maneh ya. Heeh. Kalau beda nek karo awake dhewe to. Nek awake dhewe sapak kuwi. Nyekel kewan tangan yang geleput Ngene kok. metu tangan ke parut. Wes, ngalamu. Kayak Kalau. barit. Blas kayak nek kayak blas. Suka wani nyekel blas. Oh, suwi mana Mbak Rin? Wis kowe malik buru ngono kuwi. Ndi? Iki wis su. Dia? Buru lamun lho. Iki suwenep. Kuwi apa to wani kuwi? Ngomong iki Iya. sing di omah kono. Tapi kowe tau roh ora? Roh dhewe ora? Ya ngelali Mbak Rin. Enek nang dongser. Kowe kan Tapi ngerong. ngomongin nek arep bedangetan kon anu to? Kon telepon sik. Yo lali kok. Nek iki Mau lali ra kelingan. gedangan munggah kuwi. Gak enak ya. Kamu kan ya rada lumut to. Grem grop kayak nyampe gede nang dulu. Ambil apa? Ora benduran kuwi ora omah tan dhewe ngene martone Masuki. pari. Yo Yo anu, kuwi diono kandim, jenate. kuwi menurut kuwi munggah. Munggah. Heeh. Teko Lebih ya anu to Bingko, tembusnya anu wi. Dong nongko apa to? Kayak nyutang. tembusnya gini, Mas. Penak malah gak yo nang kali ronan kuwi malah. Oke, enek malah kali ngono malah enek. Pempes kalau. Tak klub bendina karo Kan kata resik padang. padang. dhewe Resmi kamu. San. Asuh Kan modele padang kali ngono. Eh, Kadang ono Yo. jam bambuan pen kok. jenenge kayak kelampok, tapi mentok. sanses. Mangan sik. Nah, masih. Ora aku jeneng lain pun kali papat wae. Jejel tenan porang. Kok kono tipe bebek kok. Kan grup yo Kok iso rene. bebek lho. Oke oke Win kono. Wis ndang kasak-kasak iki sak bengi. Iya kan? Berarti kalian iki nek meneh ya mogokno celeng. Iya jane. Win. Win. Di sini dilanjut ekor mana Win? Terus Kalau suweng kok. Udah dah mbah. Ya. Yo yo. Iki wis masih san iki. Yo, bener tak. Ijono lo masuk bas bar nandur anu. Tapi mau lesu. Lah wingi kayak mang ya? Nandur anu. Ngiwangi wonge. Nandur apa? Gedang. Apake jenenge andenge apake pinggir-pinggir enggak lah. Kene ngunduk-unduk lemah. Ya piye to? Tangan sampai bawah. Jono ra diunduk-unduk kan, Mbak. Omonganmu lho Win, nek-nek ta to. Jono merjuru kita tinggal ngalah. Aku malah bulan baleni kok. Ya, Malah bulan iki bensin entek motor wis blotok kan kalau. Nyake wabot. Dawan nang pisan. Ora tenan ora tindak wingi ya. Tindak jere. Tindak tanduk. Cayu. Gak apa-apa tenan. Aku bagian mandor kok. Mandor kawat sama mandor Gak apa? apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa ya kena. Gak apa-apa. Kalau kan nyulang udah renggar neng dino gitu. Lirik. Ini anggaran nyala motor lirik. Ada piye? Ndang duti rapopot. Enggak mau demon pisan, Mon. Monggo, demon.
mangan. Oke. Kimi apa barin jenenge barin? Miwon. Miwon. Mie sedap. Bumbu biasa ki. Bumbu Bali. Bumbu Bali. Bumbu Bali. Apa bukan bungung ya? Sik to kita tak jalan pisan. Sore. Terus boleh tak ya? Gendang sik. Dia melocot tak lho. Macet bisa bapak. Nek bapak. Ya lambe enek. Lambe. Ulu enek lombok iki apa to? Nah, kayak apa lagi saya? Yang kurang pedesnya. Lombok kentalan. Lombok. Loh, jadi mas kurang pedes. Ah, lu mangan aja Nyumpul ke tumpuk piye to? Mangan. Ada tumpuk lah. Wis sampean sangat separuh. Lupa kok to. Lupa juga dulu. Mangan nek kareng busane gak enak. Bisa. Ya tapi memang Sudah siapa? Jadi langsung kok nek wis bar mangan Win. Aku gak main adro Wis putet. 11 iki. Iya. Kita lu masuk Kayaknya tidak aja kau kita kira 20 engko. Iki ya? Zaman sih. Oke. Tot. Oke, Bos. Jadi Wis bar mangan. Iki wis toto-toto mulai, Bos. mulai Boleh apa tuh? Kok iso mulai mek apa piye to? Kok iso mulai mek apa? Karepe dhewe iso. Lah, ngidul ping kok Win. Kilo keringet aja bisu koyo ngene ambu lo karo luwak lo, Cik. Wangi luwak kok iso. Tenane Barin. Ya aku wingi dulu lagi ya. Ya. Oke. Hati ya. Sore esuk lho. Lah rene iso kono apa to karo rene iso? Pokoke penggawean apa to, Win? Lho. Ya pia iya. Bos iki ngono. Oke. Kita mangan mulai toto-toto. Jangan yo ganco kengko selak ilang. Ganco neratan. Oh iya wis. Wis tak mulai Barin. Wis bar kok. Diono kita tak kira pakai nebak. Sekian dan terima kasih. Oke. Sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.